Nah, ayo Mbah, ini Mbah. Ayo Mbak. Engkau tak viral no Mbak. Iya. WA. Gak sing nomor biasa kok saiki. WA kabeh. WA. Ayo toh Mbah. Tak cukup lho Mbah. Engko bengi delok Mbah. Wis dalan. Engko bengi delok deh HP-ne putune. Wis saiki gak iso karo tekan. Iya, iya. Matene kaya melok viral dek ini kok. Kok DJ bareng ya? Badengan, bro. Ya, mari ini gak apa-apa kok. Mari temu malah aku balik. Oke. Oke. Sembur-semburan kerinduan mano-mano kok Rene bro. Iya, oh iya. Jo. Lah sing duwe omah joget Kak. Lah periase iki wis ajane aku pengen Rene. Iya. Rene Pak. Oke. Ayo. Iko. Mari ngono kok balik ngasuse diluk budane. Sir-siran ambikan dengan gandeng asing Masa kawani Masa kawani Mantap ini ngejari ini dok, apa dok? Kalau kau mari, kamu aku malah balik iki. Wes kumat kabeh kowe. Ayo kalap. Ya. Ayo kumat kabeh. Pertama merapat lho. Aku gak iso mundur ngajare. Aduh rame YouTube-ku iki kok. Iya. Sir-siran ambikan gandeng asing lanang wakon hamekan langaken susah hati. Iya, terima kasih. Bob, saya aja kali sih. Tak